Alhamdulillah kula nggih marem bangga wonten Gus Yusuf Megelang rawuh saing Pondok Tegalrejo. Ramane asmane Mbah Yai Khudori. Menika mantunipun Mbah Kyai Watu Congol. Luar biasa setunggaling santri Mbah Khudori menika ingkang penuh mujahadah. Ora kaya santri pada umumnya, tapi luar biasa. Mboten namung mempengajine, tapi mempengmujahadai. Datang pundi mawon mboten nate ninggalne kitab, ngasto kitab, kitab niki wonten lebetipun lengan baju dibawa kemana-mana wonten makom-makom. Tuat makom ning gak ninggalne kitab, ora kok njur nek wis ning makom terus ngenuhi ning makom ora nggawa kitab. Akhire beda karo kitab. Beliau tidak seperti itu. Mila saya menik berhasil secara luar biasa. Barokai Masya Allah. Ya Allah lah. Putra kuadah. Alhamdulillah. Kabeh demen ngaji, ahli ngaji, ngalim.